Monggo Mak Tati. Duet kalih Mas Genjik. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Oh iki. Terus sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong ngadep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten omah ya wis galak lho, Pak. Omah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya? Jebulane ngono ya? Ketoke merati. Nek aku Modar ora respon wis besengut kok. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki mrene ora wae. Masin jane. Ha kuwi aman nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. ora gagas kok. Ora gagas ya pisane. Nyingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu wis. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang apa macul? Kowe arep macul tatin apa? Ora. Mani ye. Wah, kudune semono dipacul. Halo ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya? Jos e. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jos. Agnes joget kok kedabikan ngapa ya kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo isajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis ten iki kanca-kanca kasih delok aku. Lah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku minggu arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Rak piye? Tok anggap wong lanang apa? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku seperti- wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Ah. Cocok. Iya iki dite 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Rumah ya karo aku bareng. Ha iya ora tak. kerep kowe iki napa ngono kuwi aku urung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa raku nek ora dibagi ya. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya. Arep gandrung kowe. Heeh, ya kok sikik lagi dicopot klipe kok yo. Utawa Ah. matur nuwun Kanjenge. Nyai tatin. Men ditampani dhewe. Lah kowe kaya Bagong iku. Nampani 100 ki ana din 50, ngono yo anu. Nah. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa?
Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok ngendi? Kene. Yo lho, lebono kene. Ya jangan. Leboke ngendi ngene tatin. Ih, Kuwi ana sake apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang itu 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tahu ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar kuwi. Ketoke kowe modele njalukane. Ora yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Silar ngapa? Wong aku ya ora kon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon permisi. Sesuk nek ora payu ki gawe cara rada arang li payu kae ngarep omake tukoki plakat gedhe yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo. Dulu udah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya Tuh ora percaya. Ya. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa mobar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu pecene iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Gus Heeh. Subroto. Wow. Subroto iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento ya. Tuh. Aku wis ora gento wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delokan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Loh. Loh. Wah, tok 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 tok. Tok tok tok. Terus semangat. Semangat. Sopo ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Kowe saka ngendi e? Kok kledang-kledang gawa manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Apa iki? Oh, geger. Kok darani manggul apa Ora yo ketok woe apa matamu katarak apa piye? matamu kuwi Wong aku ora manggul kok meni manggul lho. bul punuk. Oh. Ya ora apa-apa. Lah kowe gembol apa kuwi kok gedene semono? Weteng iki. Meteng pirang sasi? Ora, aku ora iso meteng. Ning iso ngetengi. Iso. Nyoba apa? Piye? Mbok kowe iki lingo, aku iki mbakyumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos.
Mbok kuwi sedulur, mbok ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Ah Ruda paripeksa. Ya ora ngono. Ruda paripeksa kok ruda paripeksa. Ruda paripeksa. Ya ora ngono carane Gento. Kabeh iki iso dirembuk. Nek jenenge ora seneng ki rak ya mbok liyane wae akeh lho. Moh. Lah ngapa? Liyane wis jeleh aku. Berarti wis. Urung. Wis tau sampean rasa melu-melu. Oh iya, aku penonton enggak ya? Penonton. Oh iya. Aja nyempaluki. Aku etoke ndelok ketoprak iki jejer tanggaku. Kene. Kene to. Tengok kene kok, guys to. Ora apa-apa iki gabrese sing anu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sikik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. piye? Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku iki ngimpi Kok kae jarine kondangan ngene, dadi ora pati aku. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mik. Lah mbok aku mayang kene mau nang kono sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mik. Krungu e. Ha iki ditaleni e. Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Sing dadi cemplung. Apa e kuwi? Ayu, kowe gelem ora dadi cemplung? Gelem. Kowe gelem ora? Gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya suara penonton. Ayo ketoprakan kok gagas suara penonton ras do gandrung kok ya. Manismu. Memanismu angu Oh si roli ranang kaya kethek ya. Angger jiwa kangga weru cite Dibuka-buka lho. ayo ayo tuk. Mbok elingo to Gento, elingo.